Kudo Praneso. Ora sen diulur-ulur. Murid kabudaya Jawa, ayo prakoco don nonton Kudo Praneso, yo ayo Kudo Praneso maju. Ayo prakoco murid kabudaya Jawa, ayo prakoco don nonton Kudo Praneso, yo ayo Kudo Praneso maju. prajurit angsal kembang kumidir. Pratondo, Pratondo, kamu kasih pagelaran sonten punika.
biar go biar busana niro Katon Cinandra Padya lintang rembulan sampun lumuju ing ingkang sami sorak sami podya tombak ingkang dadi kamanyo ayo yo prakanca dolanan ning jaba padang bulan padange kaya rina rembulane sing awe-awe ngelingake aja padha tulusane Prakaca deleng kutha Pranisa kumpulan jadilan gamping tengah jogete alus tur bagus matur nuwun dhumateng para pamirsa yo prakanca dolanan ning jaba padang bulan padange kaya rina rembulane sing awe-awe ngelingake aja padha turu sore yo prakanca deleng kutha Pranisa kumpulan jadilane gamping tengah jogete alus tur bagus matur nuwun dhumateng para pamirsa matur nuwun dhumateng para pamirsa jalan-jalan ke simpang lima jalan-jalan ke simpang lima Simpang Lima Kota Semarang Simpang Lima Kota Semarang nyebarake tindak tanduk putih luhur nyebarake tindak tanduk putih luhur Kanggo gayo urip bangsa adil makmur Kanggo gayo urip bangsa adil makmur gotong royong sifat bebrayan kang luhur gotong royong sifat bebrayan kang luhur Wis tinatap duwe watak kudu jujur Wis
lima jalan-jalan ke simpang lima Simpang Lima Kota Semarang, Simpang Lima Kota Semarang. nyebarake tindak tanduk putih luhur nyebarake tindak tanduk putih luhur Kanggo mbayo bangsa adil makmur, kanggo gayo urip bangsa adil makmur. gotong royong sifat bebrayan kang luhur gotong royong sifat bebrayan kang luhur Wis tinanam duwe watak kudu jujur, wis tinanam duwe watak kudu jujur. ing nasti timring tumindak mureh kasil ing masti timring tumindak mureh kasil Anggegawa watak kang asifat adil, anggegawa watak kang asifat adil. kuciwa langgam asri kuda praneca asri lho nalikane sepisan sun ngemban rasa marang sira wekasan tuwuh prasopo gegantane samudra lan dirgantara anyekseni tanggeping tresna saknyata Terkiniro bolak-balik kang kaweca, ngentelani sira mringkesan ngawulang, meleceni nganti tega angkut jati, kebutone gawe kuciwan ning ati. keneng apa sira tatru mangsa dosa mreng mak mami kaya tanana prabeda ngesun ing tembe tegal bakal angloyo rasa tresna kang tuwa kedadak sirna Sejatine sak selo ning marga, iku semua ingkang ngarep anggota, kaya-kaya kumutuhan metik tika, ora kita mekar sedelo
pungkasan dawa prasopo kekantane samudra lan dirgantara anyekseni tanggeping tresno sanyata rotan rumangsa dosa mring wak mami kaya tan ana prabeda sun ing tembe tegal bakal angloya rasa tresno kang tuwa dadak sirna sedelo ing nolo los Ayo Vio. Anakmu sing cilik sapa? Naya. Dah jenenge. Naya. Oh. Lali wae. Adine lho mau udu anak. Adine. Gadis e. Sumangga menika kejutan menapa saking Mas Doni karo Jeng Sasa. Kagem keluarga Ibu Yohana Miller ingkang wonten Jakarta. Sehat selalu nggih Ibu. Amin amin amin. Ya jauh klasike. Doni, Jeng Sasa, dah lagu apa dah? Kuwi mau ya? Ayo ayo, rasa rebutan. Menempuh
Resikone kelelep kok wong 120.000 lho. Temane nopo Mas Doni? Jeng Sasa, mikir diasta jeng. Niki temane nopo? Dino niki. Bertemakan apa jeng? Sik mo. Pripun? Iki lho softline ming siji. Madhep rono to, Dan? Praune iki ndak. Nah, madhep rono. Wis praune disingkirke dilebokke. Kok sik. Kok sik lek gawe angel lho, ku badine akeh banget lek gawe kuwi. Direwangi ra turu mo. Yo, monggo jeng. Ngendika apa jeng? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam sejahtera buat kita semua. Di hari ini spesial hari Natal. Saya mengucapkan selamat hari Natal yang menjalankan. Semoga di hari Natal ini penuh berkah dan penuh cinta kasih. Amin. Doaku yang terbaik semoga yang hadir di sini diberikan rezeki yang lancar. Amin, amin. Anak-anak sehat kabeh. Amin. Sekolah le pinter kabeh iso mbanggake wong tuane dewi-dewi. Amin ya robbal alamin. Ya udah termasuk. Pokoknya kita carry harga mati. Toleransi indah. Terima kasih, selamat sore. Monggo dilanjut. Menika nganu jeng Sasa. Pripun? Bertemakan perahu ini karena Ibu Yana Miller adalah bersuamikan itu Mr. Miller pelayaran. Punya orang pelayaran tapi mempunyai apa jenenge ya? Usaha. Perahu Usaha. kapal pesiar. Oh, Kita alhamdulillah. doakan semoga Ibu Yana sehat selalu. Amin. Doa Sehat yang selalu, terbaik untuk panjang umur, Ibu Yana. tepuk tangan untuk Ibu Yohana. Ibu Yohana. Wonten Jakarta Ibu Yana Miller Mas, Mas. Jeng Sasa anu wedok. Pokoknya doa yang terbaik untuk keluarga besar Ibu Yohana. Ibu Yohana diberikan rezeki yang lancar. Amin. Besok tahun depan nanggap kudo praniso Amin, lagi. amin. Amin. Yang terpenting adalah kita doakan panjang umur selalu kagem Ibu Yohana. Amin. Diangkat segala penyakitnya. Amin. Amin, amin, amin. Semoga. Amin. Iki apa iki, Joan? Ya kan ternyata. Oh, gandrung yo. Ya. Mripate Doni wong siji. Waduh, ora Cepling ya Pak, sik setunggal. Ayo makane jenenge cepling mawon pripun. Ayo Doni cepleng kok. Yo, gandrung Mas, yuk. Aku mikir Yo. Kudo Praneso. Yo, iki lo, entekno, iki lo, entekno. Saga ala keri. Saga ala keri. Saga ala keri. Entekno Don. Yen lagi gandrung ra peduli. Buka siji. Lagi naksir ra peduli yen barang nopo. Yo.
Anu panitia monggo air dihidupkan. Matur nuwun. Diwangi klebus Piye arep dikaki ngendi praune? Oh. Ora dadi po. Ora dadi po. Lagune apik lho. Lagune apik lho lagune. Lagune apik lagune. Asu. Hei, pleng, cepleng. Kasih jalan. Ya ini wis 200 Nur kae. Iya. Mas, sing nabuh nganti kemeng sampean kok mengece dikek niko. Mbok niki lho sing niki lho, butuh duit tenan iki. Mangkai cobi mangkai 100 rak mesti purun. Kebi, tak jaluk kebi. Kok aku dibakak iki? Ora, ya aku bagi loro ngono lho. Iya. Asune iki jan butuh duit, Pak. Aja kira beni burine iki lho, Mas. Kuwi ngetutne wae kuwi. Padu yo kerep, mesra yo kerep iki lho. Akeh le padu, Pak. Ora. Yuk. Jujur timen ta piye iki? Air. Saya lagi keduk. Banyune lho, Mas. Oh ya. Duh wong ayu pepujaning ngati kaya ngene wong kang nandhang asmara apa to awakku dhewe duh dewa Jawa Tekung welasono mringawa mami besok kapan katekan jejer lan wong ayu umpama nonah kodhok tanpa prau prasasat Doroden pepetri idam syarias moro iki loco jatilane dopraneso kamping tengah iki loco jatilane dopraneso kamping tengah iki lo jatilane asli kamping tengah iki lo jatilane asli saka kamping tengah ayo kanca ayahi karyaning praja kene gugur gunung tandang gawe Sayo rukun barang robrane samae ilolan legowo tanggo mulyaning negara siji loro telu papat
ukur gunung tandang gawe sayuk rukun bebarengan ro kancane lilo lan legowo kanggo mulyane negara siji loro telu papat ngaku papat diulang lagi mesti enggal rampunge kolopes kontol baris kolopes kontol baris kolopes kontol baris kolopes kontol baris Yo, la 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 la. Ayo dul. ayo tuan Kaya. Ya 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 ya. ya hae arep gedek arep tak ujungke supaya gelem arep tak jukunke hore ose tak hore ose Ireng-ireng kontore kaca gawa mriki tak supiranti katung seneng aja mau mandeg golek ana kambing omahe ose ore tak ose ore ireng-ireng anake lutung buka laci kok ana kajale yen to seneng aja etang-etung durung mesti dadi bojone hore ose tak hore ose boyo mesem manupe tae opo boyo guyu susah petae opo panjalukku tetep ing janji aja emo aja tansah juwa senajan aku uga tansih laing janji mesemo tansah tak enteni yo bareng anguti luring kagungan watoni tumemen mesti kasebet ayo ayo mesem manut petae opo mbok yo guyu susah petae opo panjalukku tetep ing janji aja ewo aja tansah jowo najan aku uga tansih laing janji mesemo tansah tak enteni yo bareng ngamuti luhure kagungan watone tumemen pasti kesempatan hara hore hara hore hara hore hara hore hara hore pintunya pintu masuk ayo dikosongkan pintu masuk kosong oh ya la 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 ayo ayo ayo
mundur Bu. Monggo mundur. Ayo. Air. Mas Dut, Pripun apa? menika wonten tamu Mas Seto Aji saking Jakarta. Injih. Biasanipun jenang kula Nggih, dipun sumangga, pinangkani Rama. ado-ado. Iya. Iki libur Natal khusus Kuda Pranesa. Jenang Asik. kula. Yuk. Tekan tanggal 1 le libur Mas Aji. Ayo. So neng sunggingan. Sunggingan mirsani melih. Yuk. Jeneng kula kowe aja lali marang aku iki Nimas matur suwun nalikane nandang susah padha sing ngancani ning saiki bareng bukti kowe konjur lali marang aku Siti Weka. Siti kowe nasu banjur ngajak padu jangono aja Suarane sing apik, sing seru, soalnya wis disangoni. Gitu. Injih. Padha aku. Lek ngadiran goyang lek. Mutangi kutha sateruse nang desa-desa matur nuwun aji merga aku anggoleki sing katresnani winci kucur Surabaya terasnya
bantu yuk. Ayo, tolong mas, ayo mas. Keamanan yuk. Yo!
sanambrang kang piniji prokanoman cikro papto hamba baraka budayane kang aran kutha pranesa asli saking Gampeng Tengah kunyung suarane gumurung sikrongipun para warga pasukatan kang sayekti kiprahe sangkala lodra siluman sarpa arane ringkat tambujung turangga jaga-jaga rumeksa mewah tritentang dinulu lena bisa dadi mangsa Yeah.
mekaten para rawuh sedaya babak terakhir saking kuda pranisa mbawilih wonten tindak tanduk ingkang boten nuju prana dumateng para rawuh sedaya langkung-langkung keluarga ageng Ibu Yuliana Yohana Miller wonten ing Jakarta kula atas nami rombongan Jatilan Kuda Pranisa ngaturaken sedaya lepat nyuwun pangapunten. Sugeng pepanggihan wonten ing sanes wedal sekali merdeka tetap merdeka matur nuwun.